Allah Akbar. Amma ba'du leren luwih dhisik ya ana anakku sing tak tresnani Limbu. Ngono ya Mas. Leren dhisik undal ambekan ora ketang nggur sak kemperangan. Ngaturke apa to midatine aku karo anakku Limbu tinimbalan sowan ana ing adicara bengi iki. Ngono. Iya. Nanging sadurunge matur sing akeh-akeh Kang Sarta ngaturake tetembangan kang maneka warna. Ayo bengi iki anakku Limbu tak gandeng tanganmu sing tengen, ayo bareng-bareng ngucapake lan ngungkapake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono ya Mas. Iya. Syukur kuwi perkara sing baku, syukur kuwi perkara sing penting yang patut untuk diprioritaskan. Pancen bener kaya mangkono no. Ngono. Iya. Mergo ya saka berkah kang sarta kenikmatane becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Moga tanpa nikmating pangeran awake dhewe aku karo anakku Limbu bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Ngono Mas. Iya, ngestokke dawuh. Lah banjur bengi iki dalam untean benang merah dalam memperingati apa Mas? Adicarane bengi iki apa kok katon leh gayeng gumarenggeng wiwit sore. Iki ngene ya, Nak. Adicarane bengi iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Ya kuwi kejaba mung bersih dusun. Oh, bersih dusun. Bersih dusun kang kagelar dening para warga masyarakat ingkang mapan ingkang lenggah ana ing dusun Pengkol Desa Ngrami. Ngono. Bersih dusun sing dadi acarane. Bersih dusun sing dadi acarane. Ngono. Apa manajer nyatane iki wis agenda tiap rutin tiap tahun kono. Oh, agenda rutin tiap tahun. Mesti ngenekake adicara wayangan, mesti gelar-gelir, mesti gantung gong. Kapara nyapa pancen bener no. Oh iya. Aku arep takon marang Biyung, takon babagan apa no? Ternyatane anakmu Limbu iki isih enom. Durung jembar sing dadi pengalamane, durung adoh sing dadi dolane, serawunge ya isih akeh Biyung tinimbang aku. Takon babakan apa? Sakjane adicara bersih dusun, adicara nyagrang, sedekah bumi. Siji-siji wong eleh ngarani. Yang intinya mengucapkan syukur. Iki janjane adicara kaya ngene iki jane bertentangan karo agama apa ora to Mak? Ngene ya Mak, anakku Limbu piye? Adicara bersih dusun utawa nyagrang kaya bengi iki mujudake budaya. Oh, budaya. Iki dudu ajaran agama ning iki budaya. Oh, ngono. Dadi kudu pilah ing antarane agama lan budaya. Oh, ngono. Kudu pilah ing antarane agama lan budaya. Nek agama kuwi jenenge wae wis ngarani karo gama. Kuwi ora, gama kuwi rusak. Sapa wonge sing ngrasuk agama, sayektine ora bakal kesurang-surang sing dadi uripe. Ngono ya, Mak. Iya. Lah banjur bedane karo budaya. Budaya kuwi budidayane manungsa kang ambabar marang kaendahan. Oh, budidayane manungsa kang ambabar marang kaendahan. Pancen bener kaya mangkono. Dadi budaya kuwi beda karo agama. Contone ya kaya nyagrang adicara bengi iki. Iki budayane wong Jawa. Iki budayane wong Nuswantara, tinggalane para leluhur-leluhur. Oh, ngono. Para pepunden-pepunden sing babak dusun, babak desa. Sing wis dinempono ing angin cinandi ing awiyat. Awake dhewe selaku menjadi generasi peneruse. Ya. Tidak berkewajiban untuk apa-apa tapi berkewajiban untuk melanjutkan. Oh, melanjutkan.
nguri-uri kang sarta murid-urid wujude tradisi peninggalane para pepundhen kang wis ditinggalke marang awake dhewe selaku dadi wong Jawa, selaku dadi wong Nuswantara. Ngono Pak. Pancene bener. Iya. Lah banjur biyen kae beberapa tahun yang lalu ana sing kandha. Ana sing kandha piye? Ya kuwi wayang kuwi haram, wayang kuwi musyrik. Kuwi nek menurut gagasane Biyung piye? Kabeh kuwi gumantung karo niate no. Oh, kabeh kuwi gumantung Karo niate. iya. Ternyatane para wali biyen Heeh. nalikane nyebarke utawa nyiarke agama Islam ana ing bumi Nuswantara, kuwi ora mantra-mantra ora langsung dakwah secara mloho, secara instan. Ngono. Nanging menggunakan ya kuwi wujude media budaya. Mediane salah satune ya kuwi wayang kang sarta gamelan. Ngono. Wayang karo gamelan sing wis dadi budayane wong Jawa malah dadi sarana, malah dadi pirantine para wali-wali biyen anggone nyiarke agama Islam ana bumi Nuswantara. Wayang ki mung budaya ki mung alat sarana piranti. Dadi balik maneh, apa-apa ki gumantung karo niate inamal akmalu biniyat. Iya. Nek wong nonton wayang nawahi tuku soline budal tekan omah. Kuwi arep nonton wayang arep ya kuwi ngrungokne pituture ana ing lakon wayang. Pitutur becik diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Tak kira kuwi ora enak eleke, tak kira kuwi ora ana harame. Ngono. Lah sing dadi haram nawa itu usoline budal kang omah arep nonton wayang ora ngematke critane, ora ngematke pituture ning wit sore nganti isuk sing dipentelengi sindene. Lah iki lho. Ngono. Sing marai haram ngono kuwi ya ta nek mentelengi sinden terus sakedepan terus batin ya Allah ngaturaken panuwun paduka nyiptakaken umat paduka kang ayune kados makaten. Nek ngono kuwi ora ana masalahe, ora ana probleme, ora ana harame. Sing marai haram. Nek mentelengi sinden terus batin, Pak sinden kok mentur mendho. Kayak wong tak kumpulno piye lha iki lho. Kumpulne lho sing haram iki kumpulne. Ngono. Dadi apa-apa iki gumantung niate. Iya. Tanpa beda karo para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing dusun Pengkol. Iya. Bengi iki ing lair Angudi Karya, ing batin Hangesti Gusti. Ketoke wayangan, ketoke seneng-seneng ning batine ngeleki dusune. Nirakati dusune. Muga-muga dusun Pengkol tahun-tahun ke depan akan menjadi dusun sing maju dari tahun-tahun sebelumnya. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Mula wis sak pantese, wis sak krepe. Aku karo kowe anakku Limbuk ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Ngaturke terima kasih yang sangat banyak. Pancen kaya mengkono. Unjuk marang sapa wae, Mas. Angka setunggal nggih menika kunjuk dumateng pepundhen kula Bapak Ngasun Bapak Suyorno. Sumrambahipun Bapak Ketua Panitia Bapak Sukardi ya. Biyen kae sak rombongan rawuh ana guguke awake dhewe. Ngono. Kepara malah wis janji no. Wis janji. Yang pendak tahun dusun Pengkol arep nekakne nanggap dalam agar. Ngono. Wis janji ya Pak Kasun wis janji, Pak Ketua Panitia wis janji. Janji ini nek ora ditepati nek nganti tahun ngarep ora nekakne awake dhewe nek celorot ijo tekan kulon aku ora melu-melu no. Apa kowe wong mikul suket lho ngono. Iya. Ora wis apa iki merdeka wae no. Iya. Ning awake dhewe sowan rene wis marambah ping pindho iki. Kedua kalinya. Tegese ora pedhot anggone nyambung tali paseduluran, ora pedhot anggone ngeraketke taline paseduluran karo para warga masyarakat ingkang mapan ana ing dusun Pengkol wae ya. Ya Mak, cekak aos wae Biyung arep ndongake apa dumateng para warga dusun Pengkol kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara ya kuwi nyabrang utawa bersih dusun. Dongaku mbah nyuwili no. Ngono.
Muga-muga sak rampunge seluruh adicara rangkaian adicara bersih dusun kang kagelar dening para warga masyarakat ingkang mapan ana ing dusun Tengkol. Heeh. Dusun Tengkol dadi dusun sing dadatun kaya batun barupun gofur. Gemah tripah lojinawi karta tata turaharja murah sandang lawan pangan cina ketok ing kamoyan tinebena saka bencana alam. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Ya, ini Mas Andra kelangan dengan aku. Tatar nyowen. Eman.
juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube ya kuwi Asta Brata Media. Oh, Asta Brata Media. Dadi sing kepareng mirsani, ora mung penonton kang mapan ana ing lokasi utawa TKP. Oh, ngono. Ning kepara dipirsani para sutresna budaya, pecinta wayang kulit utamane ya kuwi pengikut setia Sanggar Seni Asta Brata kabeh melu mirsani uyung-uyung anyeng kuyung jurung donga kanggo warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Pingkol kang wis kasembadan ngagani adicara bersih dusun. Oh ngono ya, Mas. Iya. Mau uga kaya adat saben, mau awan wis kagelar wayang kulit. Oh ngono. Saka adik-adik dalang Sanggar Seni Tunjung Sita yen ora kleru. Mau aman wayangane wis dadi adat istiadat nek kene iki wayangane awan bengi. Awan bengi pedotan kok. Oh iya. Oh dadi awan mau wis kagelar adik-adik dalang kecil generasi penerus kanggo melanjutkan seni wayang kulit ana ing laladan Kabupaten Nganjuk. Akeh ya Mak, akeh adik-adik dalang sak ngisorku sing umure sak ngisorku sing semangat dalam nguri-nguri kang sarta murid-murid budaya utamane gelem nyinaoni babagan ilmu pedalangan. Oh ngono. Nek aku bola-bali nek ketemu karo adik-adikku dalang mesti tak wanti-wanti no. Tak wanti-wanti senajan aku ya isih tarap belajar nek aku mewanti-wanti karo adik-adikku dalang. Sing mapan mobil khusus ora dengan Nganjuk. Wis belajar dalang sing tenanan, beauty tenanan, belajar sing serius. Aja kenal karo dunia pacaran dhisik. Aja kenal karo dunia wanita sik wis ngrusak karir. Contohnya Mas Trip iki. Pak Likur tahun orang tahu mengenal wanita. Iya ya Mak. Bengi iki sowan komplit. Ayo sadurunge ngaturke pemeriah kang sarta bintang tamu. Iki oke banget, Nok. Iya. Ning kanggo salam pambuka ya muga dimaha. Ya kuwi ngaturke tetembangan diwalik larase Slindro, ya kuwi ngaturke tetembangan sing ana gandeng cenenge karo agama. Oh ngono. Apa? Pepiling didisikne, Mak. Oh ngono ya, Mak. Jadi karepe ngrumangsani warga masyarakat ana ing dusun Pingkol senajan gelem nguri-nguri budaya ning agamane ora ditinggal. Oh ngono. Wong Pingkol iki anu kok kusuk-kusuk ana. Iya, kusuk-kusuk. Adan dhuwur apa ya? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Warga Pingkol gerutuk ning sawah. Oh iya. Ning masjid. Ayo mate ngampiri kancane ning sawah dijak ning masjid salat jamaah. Oh iya. Iya. Dibawani ya. Dandang kula karya besar Ki Haji Anom Surata. Iya. Monggo dipun sarirani dening Mas Herulinanta. Lah kepilih dipun riyenaken Mas. Rukun Islam kang 50 niki kapindhakna mring para sasama aja padha ditinggalke aja padha ditinggal ya. Rukun Islam aja nganti ditinggal. Lanjut. Rukun Islamku niku
syahadat gustine kang sarta syahadat rasule. Iya. Terus kang angka loro salat dene kang telu angka 3 napa Mas Heru? Ramadan nindakne poso papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nek gangsal perkawis rukun Islam sampun dipun tindakaken tegesipun rukun Islame kados pundi Mas Heru? Rukun Islam Rukun Islame sampurna. Ya kanggo salam mukadimah ya kuwi pepilih diaturke luwih dhisik sadurunge ngaturke para bintang tamu ya ana. Oh ngono. Heeh. Apa karya besar Ki Haji Anom Surata. Heeh. Apa pepilih dados Hey!
Tembang menika nggih kula kintunaken dumateng sedaya para warga masyarakat sumrambahipun para panitia ingkang ikut andil lumadining adicara bengi iki. Kepeling. Muga-muga kena kanggo jampi saya tombo kesel lan ndadekake karenan ing penggalih ya Nduk. Iya ngaturke panuwun. Jos diwalik meneh pelok larase. Iki akeh para bintang tamu saka keparengi panitia lan warga masyarakat. Awake dhewe sowan rene ora ijen, ora ngomongake sak bergodo kanca-kanca sanggar seni Asabrata. Ning iki uga diregengake ya kuwi Cak Meo saka Laladan Medion. Kang sarta Mbak Rinwi. Durung nate tetepungan. Ya mengko tetepungan kok. Oh iya. Mas Meo dhisik tak aturi minggah ana ing pepanggonan, minggah ana ing sasana budaya. Supaya ikut andil ngregengake kahanan ing bengi iki. Ngono. Disepoti aja dikleroki irama seger no. Oh ngono ya, Mas. Semoga Mas Meo ngancani kula dateng pepanggonan. Yuk, aja dikleroki sesarengan Asta Brata. Dos. Thank you.
dalu, selamat malam Mas Mio. Nah. Wis muni ngono. Halo. Muni ya. Caca HR jarak. Jarak. Dan selera betul. Selamat malam. Selamat malam Mak Sangi Yulimbo, Mas Agar sing bagus dhewe. Dan bagus orang ngerti kagune konoan. Sik, maksudnya piye? Iki lagi ketemu kok tembungmu kok wis ngabangne kuping. Konoan ki kagune ora mung dimuyuh tok ya, Bar. Terus maksudnya? Oh, yo kena ya kanggo tak wi. Iya. Aku rung ya. Mas Dalang untune dicelik enggak bagus. Lek Dek wau teng nggih pondokan kuwata sing nyuwun foto. Amin. Wah, dan kok enten sing lemu wau panjange jenengan sing anyar ta? Wah, mboten niku priyayi mriki kok priyayi penggol mriki. Oh, aku ke salin ning kono ku ya enek sing nunggoni pacarku anyar, Mas. Pacare Mas Mio baru? Nek kene iki Siapa namanya Mas Mio? Lia. Oh, lemu. Lia iki pacarmu sing anyar. Nah, aku Dan awake lemu banget. make up ditonggoni. Nek nganti kuwi hampir kan iso Bos. mau adek lemak renggang brut. Terus sik to, duwe pacar lemu ngono kuwi sampean tapi ya tetep sayang tetep cinta ya Mas ya. Sayang toh. Karo Mbak Lia kuwi. Enek irite, Mas. Lho. Mbak Lia niku? Ora sandadak tuku kasur. Cekel banteng buk hai. Wong lebih malah angel nek ranggo bantuan laler ndak iso. Lho, lah kok go bantuan laler. Ora Mas, iki Mbak Lia. Tapi sampean kan nyuwun sewu. Iya. Mlebet dene Astabrata niku kek nilai mlebet sak ngertos kula dites keperawanan. Iki sing cilik-cilik ngene iki kan jelas penak banyu dikek bak wae rinso. Oh, lah kuwi isih perawan. Nek liya. Sik dibaleni sik. Wong nek dik perawan, tandane nek dilebokne banyu, banyune murine piye? Niku dik perawan ya. Sik perawan. Lah nek Mbak Lia, Lah lebokne banyu bleng banyune sak. berarti ngono iki piye? Terus termasuk perawan apa ora? Resep kok perawan ya. Alhamdulillah lautan manusia luar biasa mirsani Mas Agar. Tepuk tangan buat pagelaran wayang kulit Mas Agar. Alhamdulillah. Kula dongake ingkang sami rawuh mugi-mugi pinaringan sehat. Amin. Kathah rejekine. Amin. Barokah donya akhirate. Amin. Rejekine kathah turah blawah kenging kagem tindak ibadah wonten ing Mekah lan Madinah. Allahumma Amin. barokah sholawat sholatullah salamullah ala toha. Pada kesempatan malam hari ini acaranipun bersih dusun, reresik dusun, mite anna dofatu minal iman. Artinya kebersihan itu sebagian daripada iman. Resik dusun menika berarti diresiki laire nggih batine. betul. Nggih kalbune nggih rezekine. Amin. Napa kok rezekine nggih diresiki diculne kagem sedekah, Heeh. dono rasa, gelar pakeliran wayang kulit dari 430 kakak terkumpul dana sekitar 50 sekian. Wah, kagem gelar pagelaran wayang kulit wujud melestarikan budaya seni tradisi. Amin. Amargi napa ini dulu media siar Islam Kanjeng Sunan Kalijaga tetap diuri-uri sejak
Teng mriki wayangan pertama nek boten itu sejak tahun 1973. Wah, wayangan teng Pengkol niki. Di sak menika tahun 2025 rutin enek gange mung pas corona niku. Nggih, nggih. Kula ngapal. Kok iso apal, Mas? Teko Pak Sukardi yo. Tak kira nek atimu ya ati Pengkol kene. Lho nek kula nek kali nyantun Pengkol pun bate. Apa nyedulur? Nggih, nyedulur mugi-mugi panene grambang sae. Amin. Regane nggih sae. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sing baku mboten namung rega lan brambange ingkang sae, mugi-mugi dipun barokahi Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin ya rabbal Wonten ing alamin. tlatah Pengkol. Pengkol. Otakate gaduh nggih Mas. Pripun Mas? Pripun Mas Mio? Pengkol. Pengkol. Ping rakaping anggone gelar pakeliran wayang kulit. Nggih. Kol. Kol. Kolaborasi antarane musik pentatonis dan diatonis dipadukan jadi satu menjadi pagelaran yang indah. Heeh. Desane napa niki? Ngerami. Ngrami, Ayo. ngrembaka, rahayu, misuwur masyarakatipun. Ngerami itu ngrembaka, rahayu, misuwur. Misuwur. Kecamatanipun Kecamatannya Sukomoro. Suka wis ngarani, mara wis ngarani sapa sing mara rene manahipun atine mesti suka. Mesti seneng. Mesti seneng. Mergo ditanggapne wayang. Boten namung niku berarti masyarakatipun ugi grapyak semangat Betul. luar biasa. Priyayi kene grapyak Mas. Grapyak niku pladene nggih bergas sedaya. Dagelan agek teko, "Wah, Mas Mio teko langsung kopi, teh, dahar, saking bergase urung diombe diundur nek." Niku didole sing langkung anget lho. Oh, Mas. iya, Langkung iya. panas. Tapi piyantun mriki jelas kompak. Kompake Mas. Delok ora sandadak dikongkon kabeh do madhep rene. Ya iya wong hiburane pusat hiburannya menghadap ke sini kok. Lah kok enek madhep rono sitok wong nguyuh. Kok yo awas men karo wong nguyuh gitu. Nggih bakul dukono dukene luar biasa. Alhamdulillahnya juga, bersyukurnya juga malam ini diparingi terang. Alhamdulillah niku berarti awit dongane sedaya masyarakat wonten ing tlatah mriki Nggih. badhe mirsani wayang ya Allah jenengan paringi terang alhamdulillah kaijabah. Bibar isak wau pun kula gawakne uyah kok Mas. Wah, niku kula ubengi panggung mriki. Kula gawakne uyah. Saiki mertua. Nggih. As Akbar saiki mertua. Kuwi ngapa kok malah didhewe aku. Saking Anu gumune. Iso terang ngoten kula gawakne uyah kula ubengi panggung niki. Wah, Uyah carane syaratnya pirantine siji uyah. loro Tahu enak kuwi. Tahu karo uyah disambi enak. nyuwun sewu lho Mas. Mbok menawa nek enek petise. Kok malah meneng mbah tuwek kok terus uyah. Tahu nyuwun sewu lho Mas. pripun Nek babakan udan. Lho. Oh, udan. Udan saka wetan tolak bali wetan. Udan saka kulon tolak bali kulon. Lor. Tolak bali Kidul. Tolak bali kidul. Sing ora sisa sitok. Apa kuwi? Udan kon dhuwur. Mesti jeblok. Terus ora dhewe ngejak kancane lho. Ngejak kancane oke kok. Aku dhewe lambeku keploh. Nek lambemu kuwi tangi turu wis udan terus kuwi. Nah iya. Lambe kaya ngono kuwi iso muni, Mas. Apa iso dimanfaatkan ngono maksudnya? Iso. Maksudnya ada kegunaannya. Nah bisa. Kegunaannya lambe sing kaya ngono kuwi ngopo? Kowe nak ngerti nek aku numpak motor. Lah apa hubungane untu karo numpak motor itu? Lho, aku nek numpak motor suarane lambeku kaya bendul kena angin. Piye kowe? Wah. Biar terembak iso mak. Ngono ya. Nggih, nyuwun sewu lho Mas. Pripun? Ngono ki aku ya tau kuwirangan. Loh, masalah apa? Pas tuku tiket sepur ning stasiun. Heeh. Nulungke dhuwit ning loket tangan urung teko mbeng untuk pecahke kaca. Kuwi jenenge untung bragas kuwi. Ayo kuwirangan ya. Tapi nak ngono kuwi maksudmu dalam berumah tangga, ngono kuwi aman ya, Mas? Aman. Membangun rumah tangga. Ora ngerti spesiale wong untu monyong sampean. Lho, spesialisnya untuk monyong niku napa? Apa mencium irung-irung kena lambes mak. Sauri. Ngono ya. Isi ben iso malah kiri-kiri.
Sinden sakmene gane jagoku ya sitok. Apa? Yuku pinggir dhewe kan. Kok ketake kok anu to, mempunyai hubungan sama sinden pojok dhewe to sampean? Lah hubungan piye liyane nyinden terus kono maca mantra. Sinden pojok niku? Heeh. Maca mantra piye lho? Lah kono piye diluk-diluk masuk angin. Terus lupute ngono wis semlemet kene madarane. Terus kita wis mudhun iki mbuh gesan kok. Yo letaknya di pojok, berarti ono omole yuswane pun sepuh, dadi mamane masakane lumrah. Tapi ya matur nuwun, Heeh. Presiden ingkang sepuh menika anggone nyetep uyah niki ibarate pun langkung kathah timbang sing nenek. Betul. Terus setiap pagelaran wayang kulit mesti enten ingkang sepuh, ingkang tuwa. Wong tuwa niku wis tau dadi cah nom, cah nom urung tau dadi Nggih. tuwa. Oleh karena itu kita harus menghargai setiap orang tua. Betul. Apalagi orang tua kita sendiri. Kuwi wajib ta, wajib. Nggih. Sak lupute dinggo nyinden duwe tuwek-tuwekan kalau dinggo tumbuh cok bakal. Kok nemen-nemen Lah sing ujungke sapa nek ra si tuwek mosok sing nom. ya para ahli agama teng pengkol mriki to. Oh, niku mosok tak sinden Astabrata kok iso wujudne selametan coklat. Amat lho jungke. Terus deloken nyuwun sewu. Pripun? Nek lenggah ngene ketoke gatel mbunggo. Pripun? Arep ngukul kan ora penak. Nggih. Dadi njur kono ngene. Pripun nek lenggah piye? Nek lenggah Nek lungguh plek ngene iki. Hmm. Arep ngukur kok ora penak akeh menwo. Nah. Terus iki tak ukur ae ngene. nek mung ngemakne kok nganti tekan kono. Lah kula memake keke ngandhap Paul. Iya yo isih melek. Ya, kowe munggah panggung kok piye jeblok ora? Jang. Nganggo rasukan apa to Mbak Yai sing nganggo rasukan apa? Iki biru padha karo terop. Kowe kira-kira klambine turahan terus. Iya, oh lah kuwi kae iki dadi ontran-ontran kok. Piye? Bekas sepanduk iki dienggo klambi karo dia. Oh, bekas spanduk. Bekas sepanduk. Lah bekas spanduk iki spanduk biasanya kayak tulisane lho. Sepanduk kolam renang. Oh. Jadi begitu dienggo ngene iki lha kok pas kene nek tulisane. Tulisane piye? Dalaman 50 meter iki. Wah, udah neo. Lebih ngenane malah HP neh. Apike? Bekas sak kebo pupuk bombo. Heeh. Lah kene iki lha kok enek tulisane berat bersih 50 kg. Nganggo ngono kuwi ya. Dinggo sing ngisor nggih roh. Lah jarimu nak ndak iya pacarmu. Eh. Kowe yo aja gelem ngalah nganggo bekas spanduk, nganggo bekas pamflet no. Iya tahu. Oh, tahu. Tak nggo katok ngene iki malah enek tulisane kok. Apa? Jangan digantung. Iya apa? Kena bekas ngene pupuk nika lho. Sinden Astabrata. Luar biasa ayu-ayu. Ngene kita kok mak bojoku kudu tak pateni. Dipateni lampune terus ibadah salat tahajud. Pikirane aja teko ndi-ndi. Orang itu harus menjunjung tinggi nilai kesetiaan. Oh, setia aku Mas. Istri itu wong enek bukan ini Mas. Piye? Wong rabi itu seneng. Nek aja seneng rabi. Kowe teko ndi-ndi. Siji dinggo selamase Mas. Nyuwun sewu. Kula dereng rabi nyuwun sewu. Nggih. Ning kula namung penyambung lidah karena dalam itu penyambung lidah dari para sesepuh, para senior gitu. Setia itu perlu kok. Oh, perlu. Luar biasa. Oh, wong nek ora setia biasanya ngentut ae ngono. Ibaratnya Mas, ada perumpamaan cinta itu buta. Cinta itu buta. Ibaratnya sak elek-eleke bojomu. Nek kowe ana dalan petuk cah wedok ayu, buta, meremo ning bali ning omah. Dengan prinsip ora ana wong wedok ayu sak liyane bojoku. Ngono kuwi lakonono. Lah iya, tak kandhani iki krungu apa ora kuping. Lho. Malah ngandani aku. Mas, Pripun? sinden sakmene biyen iki Mas Dalan. Ah. Mbok dijumenengke. Nah, ya no, ini ada Mbak Ringki. Saya belum pernah bertemu, baru di panggung kali ini. Luar biasa. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak cium. Tak sayang. Lah sayang iki nek ra ciummu ya ora penak. Lah nek sing cium kowe mendingan Pak mana-mana. Diagem mic-nya Mbak Yu. Ayo Sismonita. Astagfirullah. Ayo. Apa? Hey.
dulu untuk pembukaan Masa dulu. jar. Dalam. Iki umpama jaran wedok. Aku yo pengen pengendaran. Gimana? Kok mengendarai ini kok maksudnya? Lho, kan lumrah to, Nduk, jaran iki tumpakane menungso. Oh, ngoten. Mengendarai kuda, baik jalannya. Tapi biasanya niku lek kuda niku sesuai gender. Lek dengan gendernya cowok, berarti kudanya ya kudu cowok. Nek gender Cewek, cewek. ya berarti kudu cewek. Oh, iki berarti jaran cowok iki. Iki serak dulu. Lek niki banci niki. Lho kok banci? Jaran Berarti kan- banjir. Selamat malam Mbak Rinzi. Selamat malam Mas Akbar Wilujeng Daluki. Baru malam ini kita bertemu nggih. Injih, alhamdulillah. Handerek tepang Hangladi Wano. Sinten nama lengkapnya Mbak Rinzi? Oke, perkenalkan nama saya Rinzi Ananda Mas Akbar. Rinzi Ananda. Iya. Kelahiran dari mana Mbak Rinzi? Kelahiran dari Tulungagung, Tulung Agung Iya. Kutha CT. Kota JD. Kula meo. Ora takon. Mbak Rinzi, Anjir, Mas Akbar. Panjenengan menika kelahiran tahun pinten lho? Kelahiran tahun 2004. Berarti ngisorku 4 tahun. Patang tahun. Heeh. Nek limo gesek nggo 4 tahun ngono. Heeh. Cocok. Mbak Rinzi. Dalam Mas Akbar. Kalau saya itu kelahiran tahun 2000. 2000. Panjenengan 2004 nggih. Nggih. Wah, berarti ini aku ndak kroso, Mbak. Nek sampeyan ngisorku 4 tahun, aku ndak kroso. Lah rasane pripun? Lah, nyata nih maksudnya sampeyan berada di bawahku kan kok mboten kroso. Oke. Modus. Terus berarti Salaman dulu, oh salaman dulu. Iya. Ya Allah, berdek. Pengen ya? Jenengan ki pengen salaman to? Pak D. Mboten salaman. Pak Deko, padha kerja iki. Lho aku ora Pak D. Ya pripun? Bro. Oh, bro, oke. Jadi Bro Meo? Oke. Salaman ya Bro Meo. Bro. Lah nggih. Bro. Loh, tapi nek awan dadine bro. Iya toh? Nah, salaman dulu bro. Ya Allah, ayo. Nyapa. Kok yo minggu. Dibaleni kok kono, Mbak. Salaman Dari sana, di sana. Salaman. Dari pojok. dari pojok. Kok kono. Anu aku tak golekne. Ayo 1 2 3 Selamat malam bro Meo. Ya Allah. Nyapa kok telek iki lho. Ora badan. Lho, piring toh, piring salaman toh. Lah nggih, pripun toh? Salim. Ya ngono kuwi gerak ta Saliman. Jejer. Pripun? Aku bu ambu barang. Apa? Dibilang barang. Jejer. Candronen Mas. Kowe iki mau dadi manten kok. Iya. Lah sing wedok kaya komorate, sing lanang kaya komodo. Nek komo jejer mlaku ngene iki pomo sing ngerti rada kene kan awas. Oh, Mbak Sinden karo dagelan sing rada mburi mesti gak ketok. Lho, Sindene batu kukire. Aku ora omong ya. Gampang ya. Mbak Rinzi menyapa masyarakat dulu. Wong nggih niki saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih ngaturaken wilujeng dalu selamat malam kagem para tamu undangan ugi kagem warga masyarakat pundi Wonten Pengkol. Dusun Pengkol. Bersih dusun. Ini acaranya bersih desa ya. Tasik dusun Dusun. niku mawon saged iuran rutin kuat setiap tahun berarti dudeke yang pemasyarakatipun sayup buyung. Oh, Masya Allah, berarti didoakan dulu khususnya untuk warga desa Pengkol, Dusun Pengkol. Oke, mugi-mugi bagas kewarasan, diparingi rezeki berkah barokah babrah melimpah. Dek munggah engel, dek tuku om,
turun lu. Lho, Lho. Apa lagi? Sebab lagi kamu sing ngomongnya banyak ya apa? Sing ngetok Mbak Rini. Enti Mas. Wah, luar biasa. Panjenengan kelahiran tahun 2004. 2004. 2004 Tulungagunge pundi lho, Pak? Tulungagunnya bagian gunung Mas Akbar. Oh, Sendang. oh Sendang. Iya. Loh, KKN saya itu di Sendang. Lah. Di Tugu. Lah. Di Sendang. Ya itu rumah saya. Sama di digatung-gatung nih. tempat-tempat gak mampu sih gitu nana Ditekek glegek. KKN ku ki ning Tulungagung di dusun Tugu Sendang. Tugu apa desa ya? Desa. Desa Tugu Sendang. Dalamnya Pak Parlan. Betul, betul. Nanti aku biar KKN ning guyangan. Lah, ya. Oh, nganggo bener. Itu sama Irang ya Mas. Oh, jenengan di Tugune nggih. Iya, pas lapangan Tugunya. Lah tugu kok cilik. Nah, ini tinggi namanya. Oh tinggi. 1 bulan saya di sana, Mbak. Oh 1 bulan, nggih. Benjing lek sawantang mriko malih monggo mampir. Aja mampir. Maksudnya mampir nang arep omahkunya nek bakul ngono lho, nggak sakon tunggal. Bocah iki jolang sandal sing wedok metek. Wah mampir ngene wajan. Ayo saiki ngene. Saiki ngaturke tetembangan. Aku pengen nyicipi suarane Mas Mio. Ayo. Wah, bene kok. Duwe silet ketik. Jarimu nyicipi Mas. Suara. Lah iki gak dimainke eman-eman to. Lho, lah ke Mas suarane panjenengan. Panjenengan bowo sik. Bowo. Digandrung dulu mengko sing nembang baru Mbak Rinpi. Bowo kok wis sembarang pelak. Tak gandring ya. Dua gandrung, nek gandring iki titik apa piye kok gandring bae. Wan lampilan Iya. berjiwa tanpa gulingan. Wah, sing lanang itu anugerah sing wedok musibah. Ben pisan-pisan ngrasake musibah. Ya. Gandese luwese aku nimas dalange pengen. Iki lho aku itu WA. Pripun? Saking Bumeo. Lho. Ayo, wes iki wes bahaya iki. Mesti adu-adu lho. Yo, lha iki lho. Ngapa? Mas Akbar, mangke rampung wayangan Meo mang pateni kuwi kalih jenengan mawon. Oh. Dan Kita. Dua ta. Oh, lho iki lho. Bar kok urip neh. Oh, Ayo. cacahnya gelem. Aku repot lho duwe bojo ayu. Tak tinggal ngomangku disuruh tangga. Jak tanggapan di kerayan yobo. Ayo. Ning kuning lancer kuning kinawalian ayune blebese aduh nimah inten-inten pun kakang dewe. gone manual. Tak ngepul udut ae. Ora iki ngepul udut cilik ngepul kempul iki. Iso Pak ya. Iso iki dadi iso kempul iso. Mau bas iso ora bas. Apik ya lambene. Multifungsi. Multifungsi. Mau dadi kloset iso ora? Price saya. Ya. Nyapa? Terus takut argo uwi. Oh lah,
harus kudu dulu ta ya. Ora. Mbak Rinvi Iki Mas Akden. hanembang supados hanglipur para marga masyarakat mapan wonten ing Hapengkol. Pengkol ya. Jadi perkara Anu Mbak, Iya. niki wonten pamundutan lewung kali ninggal katresnan paduka panjenengan milih ingkang pundi? Iya, ninggal katresnan mawon nggih Mas Akden. Ninggal katresnan nggih. Di jarak-jaranan para. Iya. Ninggal katresnan. Engko nek wis suwuk ya ta, nek wis suwuk salah jaranan. di bocah iki ketoke wis moh karo menungso. Datang apa? Watase nyanyi njaluk digarap-jaran. Loh, Maksudnya iramanya. iramanya jaranan nggih. Njaluk digarap-jaran. Boten jaluk dikokokne jaran ngono Mas. Ketokno ciri khas Tulung Agungmu. Iya. Ciri khas Tulung Agung tidak ada lain yaitu adalah hasil rewe. Aku tahu goleki ciri khas petuk ciri kabeh. Ya, coba kayak apa? Meninggalkan sana bersama Mbak Rinvi siapa mau? Rinvi Mewati. Lho kok yo menawa kowe jeneng iki yo kok Ananda nggih. Ananda. Anda Sumio. Bulan apa Mbak lahir jenengan? Mei Mas Akbar. Gemini ya berarti. Gemini. Dadi kok sumerep. Yo no nenek iki Gemini. Oh, soalnya Gen Z nggih. Gen Z. Nggih, lek sak Mei bulannya napa? Rawelu. Terlalu iku sio. Pokoknya aku abangku Rawelu. Oh, nggih, kok. Kula pinter nek. Oh, soalnya bisa soalnya nggih. Iso sak cangkem kabeh. Niku bahasa halusnya ginsol. Terus apalku lahir tahun piro Rawelu. Ya, coba kayak apa ya? Digarap-garap meninggalkan sana bersama Mbak Rini ini Ananda Metin Tulung Agung. Ya, coba.
dihabiskan ya. Ojo
Totalitas luar biasa. Hati tali enek sambule. Uben oleh dulu lho. Awas kembang kurang gede. Ayo ya. Oh, kono. Ancang-ancang ya. Duwe untu kudune konyong sing gede. Kosan. Ya, aku sing ngene kok ya. Oh. Iya saiki sampean. Yo, ganti. Tadi Mas Mio ki wis durung ketek ayange. Iki. Oh iya iki. Oke. Lah wong raimu wis kaya bandongan to. Oh ya. Kursine ndi? Lah aku nek trimo ngene kok mah. Lha nyapa? Atraksi lu. Gua panggung pisan. Oh iya. Iya. Ayo kok. Oh. Tunjukkan ayo Mas.
Bathuknya kena untu lho. Iki umume ganongan iki. Lho, nyangkal Mas. Iya. Kok ya kok bisa cakir umume kan nggih ganongan iki ngene ya. Lagi ngene. Kurang kalau nyalong aku. Mas iki mau Pak. Heeh. Kok iki diunggah sing itu ya? Ayo, coba kayak kamu. Yuk. Sama lagi ning kono menang karo ngene ya. Sik, menang. Karo mana tapi Mas ya? Karo mana? Oh, ngono, oke. Lho, aja ngono, ngene. Hei! Iki ngomong. Ya, ngono. Baik. Ya ora apa-apa kok mau rusak ning kene berarti kan sitok praktek. Alhamdulillah, matur nuwun. Matur nuwun. Bakti oke. Amin, nggih. Kamu bapak lek iki dirakayo yo nggih. Ojo. Ayo. Waduh Lia. Iya. Oh, iki to Mas. Ya Allah. Di kalian di. Lah kok Mbak Lia jadi kayak gini. Ayo. Ya. Ayo. Wah, lagi botolnya itu. Marok. Ayo ora nyomo ade entok. Salaman Mbak Tia. Selamat malam Mbak Lia. Masya Allah. Ojo kenceng-kenceng to Mbak Lia. Iki bocah halus iki mosok sampe kelaran. Ora mungkin nyuwun sewu Mbak. Pakai dong jadi kodokan ini. Anu buat cepet. Iya, nyuwun sewu ngagemik. Ngagemik. Sama nanya. Iki tak pacare Mas Mio iki. Wah, iki to layaknya sama kok gak iso bengi pitong gak iso turu pitong bengi pitong dalu iki iki. Modake kebleken ampek. Alhamdulillah gak. Bisa ngomong. Lho wong kok gitu. Oh iya bisa. Bisa Mbak, kamu bisa goyang ora? Bisa joget kok gak? Bisa. Reyop Ponorogo. Wah. Ayo Mbak, tak salah dulu. Rasanya bumbu iki. Ayo. Nek wis ora nggo dadak terang iki yo. Ojo dhuwur-dhuwur. Ojo
aja. Aduh kok emane kodhoke mlebu. Kamu sama sini weh. Tapi kayak kan gue katok jeruk. Oh ini arep golek katok jeruk bingung lho. Ayo. Wati kok joget kamu malah ngetok ning sumu. Wes makasih Mbak ya. Terima kasih Wadam. Oke, sebentar Mbak Ria. Terima kasih ya. Oh dibalekne. Tak balik gitu. Lah wis tok Mas. Makasih Mbak Nuwun. Ya ora apa-apa Aku iki ya. nek wae wong kok. Ngadep iso ya. Ngadep iso isono Panas ki iso mundur apa ora? Lah wong kono kon dhuwur wadon mak gelem. Istirahat dulu Mbak ini. Oh iya, terima kasih Mas Abang. Luar biasa. Luar biasa. Lucu meo tembang komen. Nggih. Panitia iki saran kowe Lucu meo tuh tembang komen sing wingi ngene iki. Dilanjut ya Mas. Oke. Nah, Mbak Renjel karo Mbak Yola dimenang bareng. Ayo, Mbak Renjel karo Mbak Yola. ayo Renjo. Sepanika, yuk. Halo Bandung, ibu kota beridaman. Halo Bandung, kota kentang kenangan. Sudah lama kita tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi hati harimu rebut kembali. Wilujeng selamat malam Mbak Renjel. Ya, Wilujeng selamat malam Mas Abang. Wilujeng juga untuk Mbak Yolanda. Selamat malam Mas Abang. Iya. Ini jendalu Mas Akbar. Lama tidak jumpa sama Mbak Renjel sama Mbak Yolanda. Ya, lama sekali ya Mas ya. Sudah berapa tahun? Berpuluh-puluh tahun ya Mas ya. Nah, ini nek kula dalan ditugoni Mbak Renjel semangat kula tambah 30%. Apa ya? Kakak dari ini Renzi ya. Komedi. Ya ngono ki ndak apa-apa ya Mas ya. Ndak apa-apa. Lah ning dhuwur ngene iki ora apa-apa Mas. Banyaknya umum ngono ki. Kok Mas Neo, ini sama-sama lulusan dari Institut Seni Indonesia Surakarta. Isi, weton isi niki. Lek kene jenengan. Nek Mbak Yolanda lek kula. Nggih. Nek niki di atas kula. Lah kowe kok lali? Napa? Aku rektormu lho. Wah ya Allah. Saya ambruk sama itu. Lucu meo tuh Lho Mbak Renjel niki juga mempunyai talenta yang luar biasa. Apa iki kok koyo iso jaran? Boten. Mas Neo jalan. Lah upami mami ngendang pripun, Mbak? Wah, Udah, iki. oke. Ngendang nih. Oke ya. Mandang oke. Pindah ngarep pelan, templon ya Mas. Oke, dipindah boten kula sing mandang. Boten mengke eman-eman jenengan. Eman-eman ya. Kok itu percaya kan kanca-kanca. Kowe kok mudhun di krayan cacah gar mangan. Ngono ya.
Kamu tau ganas-ganas semua ya? Ini. Apa berata ya ganas-ganas? Kamu pengen tahu bagaimana suara buaya? Bagaimana maksudnya? Selamat pagi sayang. Oh, ngomong ya. Tak ini iki. Alon-alon. Mungkin dia aja ya masak baru. Terus iki mik. Mic-nya mas tolong mic-nya. Mic vokal diubah tak. Bakal sindenya dipindah ke mboten. Oh, betul bisa. Oh, mboten usah. Apa berarti lenggah kenjaran? Ya. Mengko sing ngendang Mbak Renjel, sing nembang Mbak Yolanda. Wis pokoke kita kupas potensi-potensi malam. Masing-masing luar biasa. Ya. Langgan mawon. Ya, mungkin yang kedua bacanya jaipongan ya mas ya. Siap. Oke. Dicek sing suara kendang dicek sik. Saya cek dulu ya, ini kulitnya saya cek dulu. Kulit kendang. Oh, kulit kendang, iya. Kok pikirannya? Pikirannya padha karo pikiranku. Ketatap untung mas. Pikiranku padha. Aku wis bolak-balik. Coba. Tak. Ya. Tak. Muni boten. Miki. Anu di unggahne Mas. Gen. Pindahne niki. Iki wis Pun muni. Ampun. Dijajak. Iya, tak. Pak Bambang. Ora usah. Tak ngono. Tak. Ting. Dut. Wes ora apa-apa. Nek jujur Mbak Rachel marang kita. Bisa. Aku boleh merinding ya. Ayo iki tunggal. Lah ya apa tau? Kok dijujur cak kowe terus merinding. Lah ganteng iki mana? Masa aku udah kedut. Lah aku ora danten. Aku kata siteng nek ora anak ibu bilah wis ora. Yo, ya. Langgam dulu. Udah kuning saja. Langgam. Ini berarti langsung buka celuk nggih? Celuk ditompo kendang. Mengko rambah kedua kok ditimbali jaipong, Mbak Rachel ben apa itu bersama kur sama Mbak Yolanda. Ya. Oke, yuk coba kayak apa? Buka teluk langsung kemawon Mbak Yolanda. Ya. Tepuk tangan. Iki putri wis sangat siap. Dek adikku SMP mantap.
Terima kasih Mbak Renzo, Mbak Yolanda. Luar biasa Mas Akbar. Sip luar biasa. Ini sesuk wis jadi konten. Nggih, konten. alhamdulillah YouTuber kata Mas Ya. juga turut menyiarkan pagelaran pada kesempatan malam hari Ya, ini. betul. Siapa lagi Mas Akbar? Ya, Dek Trisa, Dek Dwi, Dek Sinta, terus Dek Pesek, jumlah bareng. Ya. Di pesek. Seperti kau, yuk. Iya. Ayo sing musik. Getik gong plastik. Tung. Bang Atum, Mas Akbar. Ayo sing kira-kira kompak apa yo? Manut berempat. Tambahan. Ban enggak boleh. Oke. Ban ini ada permintaan tambal ban juga ini. Dari request RT 11 Pak Daryanto. Oke. Baik, oke para hadirin yang berbahaya. Ya. Yang berikut ini ada 4 artis dari Asta Brata Group Ya. menghadirkan sebuah tembang atau lagu untuk panjenengan semua bareng-bareng HR Audio. Ya. HR Audio juga melayani sound duduk, sound gantung, sound pendem. Iya. Nek kurang marem pendem sak operatornya. Mulai yang jeblok cara dipendem. Asta Brata. Yuk. Sampai